Ayo guys, wis wayahe panen guys. Iki wis jam 7 lho guys, iki cek wisuk iki mau mendung. Iki mau ya lagi bar grimis guys. Arep mangkat ngenteni grimis entek iki sik. Iki ya bola-bolane urung do teko guys iki. Iki aku dhisik mau. Iki dalane agak wae terang iki mau udane guys. Awet sore lek iki lagi terang guys iki mau udane. Untung kok ndik kok ya gawe tenda guys. Kalau iki nang kene ya sarapan kopi barang wis tak tumpuk dadi siji nang kene iki mau. Tak ayahi pajar mau guys iki mau tak terene dhisik. Udan-udan ya mlocot. Piye wong kahanane musim udan guys. Wis enek sing babatan kae. Mbae mau bapakku guys, dhisik babat mau. Bulane wis mulai do teko iki guys. Duh. Halo guys. Halo guys. Sa. Iya Kak. Halo. Loh. Kok cemberut? Ditinggalin bapak mang cemberut. Melok. Nang pane lho mah halong pelaku bareng ngono nesu. Pengen mlaku. Nang karo dalane kaya Iya. mbok iku mari. Terima ngene iki tok guys kalau. Nanti ini didono dokter. Mamas. Iya udah teko kurang ana guys. Kaya tambah meneh iki. Biasane ngono. Akeh iki mau dina sing do panen guys. Ngopi sik Mas. Mas Ahmad, ayo ngopi sik yo. Ngopi sik Mas Bud. Aku nek gak ngopi iki wis. Iya, ngopi dhisik. Ngeteh kok. Ngeteh. Tekon neh iki sapa iki wong adoh iki, guys. Halo. Kepleset-pleset. Dalane halus trae. Iya, terlalu halus le. Iya. Lah iya. Terlalu halus, mbok rem ngono langsung pelaku dhewe. Saking haluse. Alon-alon wae ya. Mama. Sikilere pecek. Mbae yo nggawa payung loro. Kawang ya tak gawakno payung loro wedho wae. Aman pokoke. Aman. Yo guys, wayahe oncek jagung. Oncek jagung sik guys. Iya. Terus kabeh iki, Cuk. Dinepno kok seminggu aku. Sopo? Dhuwur sik lah, Cuk. Tapi rumah kamu sih juga iki godhong-gedhang karo godhong. Nganu residi karo Kaliandra guys sing ijo kae. Apa ambu-ambu kae godhong lompong kae. Iki kok yo ijo iki lah godhong iki. Jabune ya tuwekno kok. Ya. Cara mama kok. Jabune sampean yo sing tuwek terbone dhisik.
Tambah maneh guys bolone. Udan ya udah seneng nang ora-ora. Golek jamur yuk. Ngene iki lho malah golek jamur. Ngene iki gomblokku klambiku wis akeh jamure cek kon golek jamur neh. Jagunge jamuran po ya. Kok mah ndek ya apa iki Mang guys? Jam 5, guys. Jam Kok 5. dalane lunyu. Kapale andri nyebrange. Semangin guys. Golek jamur sampe migonangi ndek iki tolak. Ki Kalisa jak dolanan sik Mbah, arite diselehno. Ora usah atung-atung selehno sik Mbah. Nah, diselehno sik arite. Wes. Ya, kalau sopo guys? Belum nih guys. Gobar-gobar dingokno. Enggak apa-apa. Ya. Halo guys. Halo. Bocil wis ora kancane guys. Wis saring. Apa? Brah. Sunduk ah? Yo. Alah brah wah iki wis acak gremis nah iki malah guys. Wis gremis nah. Alah delane rekoso guys. Delane kayak sawah ya. Gawone ya loro-loro ngene aku kudu ora kuat mlaku montore. Delane kayak sawah guys. Gawe loro-loro ya kudu ra kuat mlaku montore guys. Aduh. Perjalanan masih panjang, masih jauh guys. Ayo dilanjutkan. Bolone wis do ngelen guys. Iki sing ra ngelen dhewe iki. Parimbuh parimbuh ping pindho iki engko. Rampung terus imbuh ping 3 ae jarene. Iki mang ya nek wonge apa ora njero? Timbal nang gone selamat, guys. Apa guys? Kesel. Bukan imbuh. Lho diwareki. Sakonone. Wis sakonone angger nang ora-ora ki ya enak. Wis entek lek. Ki awak gedhe iki imbuh neh, Mas. Wah, tenang ora Wis jamangan. dimbuhi neh. Wis sakonone iki. Wis sayur rebung, lawahe kerupuk kae. Ndoke ora diketokna malah. Ndoke di sensor kae. Malah bungtok ya ana ndok ana sembarang dengang kok. Ayo madang sik, guys. Si bocil ya melok gupak. Wes, Mat. Diwarek ya. Kalisa. Para, dadah. Dadah. Lagi ngapain? Kelegen. Kurang gocak ya. Tapi kan banyune entek nuwi wes. Alhamdulillah wis rampung, guys. Cek ngadai. Kae cek tiadai iki mang udan terus kok. Arep sudah dioceki ya sidane dicotesi ngene bloko. Wis karek ngadai. Hai. Hai. Dadah. Bocil-bocil iki areng iki. Awas lho sa. Alon-alon ingetin lho ya. Bye iki. Oh payunge mbek wonge lho, gede payunge. Ladroh wae. Lho. Abane apa kayak kriuk-kriuk kae? Kita wis renek wong mang kok. Demam es.
Diwareki, Pak. Ya, diwareki lah. Mbok ini. Sane nak kare Ya. iki omane berah. Iki akeh mbok iki. Ya, segone sak ibrit tok sambele Mantep iki sambel. sak centong dah. Dan ono pedese ono legine iki. Wis sesuai selera pokoke. Pengen pedes ya ditambah sambele ngono wae. Wis nang ora-ora ya seger, guys. Pakai tang lawahi sambel Delok, guys, kerupuk. sandale, guys. Duh, ora sendalan. Ora sandalan yo ketunggak, sikile rekom pelaku. Lah aku ora sendalan ora dadeh kok. Kok iki. Aku ora sendalan ora apa-apa. Wis sepatu nang Ya, kandel. iso. Ora iso jangka, guys. Kandel guys sepatune. Lah, Ya saya lanjut ngadai iki. Weh santai dhisik, Pak. yo kok Lagi teko apa? golek jamur. Ngeliat jamur kalau bakal jamur ngono kuwi ya. Wonge lho gering. Sak dhuwure gundu ngono dhuwure ya. Repot guys, sakit gudi guys. Oke gede iki. Iki nek ra wonge rusak ya. Ra kuat. Cara rusak yo kidang. Iki tak gula apa kuwi? Gula aren. Iya. Gula kristal rafinasi. Wis ora usah diocek-oceki, guys, lagi terang iki mang. Kesuwen. Iki lho, guys, sing kocake iki jedindir, guys. Wis iki angkat dhewe ndera kuat ta Rosa? Gak kuat? Kuat ta? Kuat. Kuat. Junjunno. Ayo. Angkat napa ora? Iki lho nek ora apa wae. Oh iya. Dibantu. Kene ra nang omah. Lho mono Sosa, malah mbok surung kuwi njukur kalan kuwi kok. Hati-hati lho. Hati-hati Pak Ojek. Ojek. Garek ngadai, guys. Sak entuke. Rezeki, guys. Rezeki. Halo. Pak D kaya melok ngadai kaya lho. Alon-alon lek, dalane lunyu lek. Pas lho lek. Dalane ekstrim lek. Pas iki lho lek nek iso nitip iki lho, bocah loro iki lho. Ngocek iki lho lek. Cek ojek. Yo, alon-alon ya, Dik. La ilaha illallah. Terus kabeh. Aduh. Iki engko sing umbah-umbah lho mesakno. Bau engko tekan omah mandi. Rekosone guys, wong tani. Jujune aku lho ora tani, guys. Ngene iki melu nang sawah mergo ngewangi, guys. Ya, guys. Di dalane wae rasa gas, gletak neh kok. Ngocek kale. Ngocek. Awas ngerti dalane. Do iso apa ora wi? Wes. Duh. Dalane yo. Udan 3 dina 3 bengi. Bitku nggo heman tak gawa. Ae macet le. Lewat ke Mbah wi lho. Ada. Deh. Waduh namanya Mbak Lisa ya, Sa. Wis. Videone ribonangi, guys. Maklum, dalane lunyu tanpa dituntun tanpa ndesireh. Laku dhewe-dhewe. Kecekur kene ndara kelelep no. Iki, jeru, guys. Iki lho sikilku. Ada. Awas. Memang ki bar kok sawah ki panen jagung, guys, ceritane, guys. Lah kok dudane kok langsung dalane terceh ae. Alhamdulillahirabbil alamin wis rampung, guys.
Alhamdulillah wis rampung. Ngendeng guys dalane lunyu. Oh, ngantek kilo montore gupak ra karuan rupane iki. Ya alhamdulillah iki nduk raketang sak kulite ya ceh alhamdulillah. Iki senang kene nek dicampur karo senang jero iki yo walaupun kulitan yo nek 20-an karung ya mungkin ono guys. Yo nek dioceki mungkin yo 15 karungan lah. Alhamdulillah disyukuri guys, sithik-sithik disyukuri. Nek dihitung-hitung ya petani yo isone yo mutar tok cara duwite. Tapi yo sing dijaluk yo barokah. Ya nduk ya. Iya, dadah Kalisa. Dadah. Titik bar mandi ya? Bapak malah belum mandi. Oke guys, ngono dhisik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.